Ikulah minal mursalina yakti setengah saking biro-biro utusan Gusti Allah diutus ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang jejeg. Dalan sing jejeg niku napa? Siratim mustaqim niku dalan sing jejeg. Jadi teng Fatihah niku ya ten ihdinas siratal mustaqim. Ihdina ya Allah panjenengan tuduhaken kula siratal mustaqimah ing dalan kan jejeg. Jadi setiap napa sedina ping 5 sedina ping 17 niku njaluk Gusti Allah, nyuwun Gusti Allah pitutuhne dalan sing jejeg niku. Soalnya awet niku mboten terlepas saking nyelewengi soko dalan sing jejeg. Agar setiap waktu ini menjaluk tidur ini tadi. Lah siratul mustaqim al-muradu bayatin karapake minas siratul saking dalan sejejek itu iku dinul islami agama islam. Berarti ihdinas siratul mustaqim ya Allah panjang tuduhan kula ingatasi dalan atau agama islam binti tetepnya islami sampai nyawa yang awal diri ini hilang tetap islami ini makanya ihdina suratul mustaqim ihdina suratul mustaqim yakni bersa'aki subuh Allah ya Muhammaduhi Muhammad innaka namusri sirah ikula minal mursalina yakni setengah saking biro-biro utusan wadhinuka utai agomo sirah iku dinul haqi agama kang bener agama kang hak wal islam lan agama islam jadi agama muni kanjeng nabi agama sing mudune marang dalan kang jejeg wal kufaru utawi kekafiran ingkar marang apa-apa sing diperintah Gusti Allah kafir niku iku ala dinin netepi ing atase agama batilin kang batal jadi kafir niku enten kali eten kafir sing boten percaya eneke pengiran cara basane teng sekolah umum jenenge ateis eten kafir niku percaya eten pengiran tapi salah ngibadah salah gawe sesembahan niku kafir soalé tenapa kok diarani kafir soalé tata carane nyembah niku boten kados tata cara yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti kafir itu kan terkali kafir memang di dalam hatinya itu yakin kita niku muncul dhewe. Manungsa niku muncul dhewe ora diciptane pangeran. Ora nek pangeran jenenge ateis. Enten kafir sing yakin enten pangeran tapi salah ibadah. Jadi rupa sare yakin enak pengiran tapi sing disembah watu sing disembah apa uwet itu berarti nggih kafir kafir itu maknane ingkar al hujdu diwujudillah
ingkar marang wujudnya Allah. Fa'ingkila mengalami dinat lagi Abu Aksam Allah di anna Muhammad dan alaihi salatu wassalam dalam musalim. Fa'ingkana hadal qasam di kufar ya yusaddiku di anna Muhammad dan alaihi salam dalam musalim fahum yusaddiku. Wa ingkana lil muslimin ya dan pertentangan ulama dan nama sa'umpomo kosami atau subotoni Gusti Allah niku mung mari kanjeng Nabi Muhammad lan dalem musyrik fahum la yusaddiqu. Dadi wong kafir niku mboten percaya marang kenabiane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi enten non muslim niku memang teng kitabe sing dipegang sekarang niku memang tahu kerumun itu memang boten tercantum nabi akhir zaman itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaikan di kitab mereka yang sekarang niku enten napa tulisan Nabi Muhammad niku tulisane Gusti Allah, menawi mereka nggih percatus kenabian kanjeng Nabi Muhammad. Makanya lihat kitab-kitab itu enten bahasa tahrif. Jadi kitab Gusti Allah, Taurat, Injil, Zabur, itu sebetulnya ada nama kanjeng Nabi Muhammad itu. Dan mergoti tahrif, jadi tahrif itu dirubah. Cara kitab-kitab Gusti Allah sing diturunne biyen itu sampun dirubah, sing bareng-bareng sing boten sarujuk kalian pemuka-pemuka agama zaman biyen niku dibuang, termasuk salah satu nama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Islam boten, lah Islam semua nabi niku percaya. Kok awake dhewe niku egois? Cara Nabi Daud niku nabine wong Yahudi. Kok terus egois? Aku ora percaya karo Nabi Daud, langsung kafir. Tak suka. Soalnya kita bedak yakin 25 nabi itu nabi ini Gusti Allah. Kudu kita yakini, kudu kita iman. Tidak boleh membedakan satu-satu salah satu dari nabi bukan jadi Nabi Muhammad atau serang percaya kalau nabi nabi dia. Semua Nabi Isa, Nabi Isa itu nabi ini agama ini apa? Usah aku serang percaya karena betul. Jadi semua nabi harus kita yakini. Itu karena nabinya Allah Subhanahu wa taala. Islam setuju diyakini. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi niku la nufarriqu ora beda-bedake sapa kita la nufarriqu baina ahadin ing dalam antarane salah sisi lan farriqu baina ahadim mir rusuli saking pira-pira utusane Gusti Allah. Tenggo sing ben esuk diwacan lan farriqu baina ahadim mir rusuli. Kula niki ya Allah mboten beda-bedake utusan-utusan sing panjenengan utus. Dadi Nabi Adam utawa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad kita imani sedoyo. Sangka ayat lan farriqu baina ahadim mir rusuli. Wa in kana al-muslimin yusaddiqu anna Muhammadan lamal muslimin fa hum yusaddiquna. Seandainya sumpahnya Allah niki untuk orang muslim, kalau Allah itu benar-benar mengutus dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti orang muslim itu beriman bahwasanya kanjeng Nabi Muhammad niku utusan Gusti Allah. Fa hum yusaddiquna bila qasami. Berarti lek wis wonten mesti di dalam ayat ini Gusti Allah niku boten usah nggawe supoto. Fama faidatul qasam? Nah, iki ditekoni. Faidahe kok Gusti Allah damel supoto? Padahal wis jelas lek tenggone wong kafir jelas wong kafir ora percaya, lek tenggone wong muslim jelas wis percaya. Ujiba dan jawabi bi anna Allah taala arada ayyuhadda kalamahu lil mungkirin. Jawabin Gusti Allah itu mengendaki untuk memastikan kalamnya Allah
jadi orang sing ingkar terhadap ke Rasulullah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal qasamu daun biar ta'kid wa lidzalika sallallahu ta'ala bihi al-hujja. Tanzilul tanzilul aziz tanzilal azizir rahim yasin wal qur'anul hakim innaka lamnal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim fa in qira bin nasbi yakun nasbu bil fi'il maqtuf tanzila fatadru iqra tanzilal aziz. Jadi enten sing maca tanzilul azizir rahim enten sing tanzilal azizir rahim le sing sering tanzilal tanzilal ya tanzilal berarti sadurung niku enten fi'il sing dibuat iqra maca sapa sira kanjeng Nabi Muhammad tanzila berarti ing yakni ya Muhammadu he kanjeng Nabi Muhammad iqra maca sapa sira al-munazzala ing al-Qur'an kang den turunake minal azizi saking Allah kang mulya ar-rahim kang welas asih kang welas asih. Jadi tanzilal azizir rahim ini kula diterjemahne macakno sapa kanjeng Nabi Muhammad ing kitab sing diturune pangeran sing mulya lan welas asih ar-rahim dil mutin. Faqra ya Muhammad hadzal Qur'an. Jadi yakni ya Muhammad iqra al-munazzal min al-azizir rahim. Saiki fa in quri'a lam tadwaja wa tanzilu bi raf'i lawan rafa diwaca dhamma yang kudu monggo ana apa tanzil iku khabarun khabar dil mubtada'i katri mubtada' mawdufin tartib buan. Fataqdiru monggo ta kira-kira ni hadzal Qur'anu iku munazzalun 'alaika biwasitati Jibril. Quran iki lati wajah tangziru ya. Quran iki iku Quran sing diturunne, padha maknane. Iku Quran sing diturunne Gusti Allah sing Al-Azizir Rahim. Jadi kan jenengan kok pas jantiko wonten enten sing hafid maca tangzilul azizir rahim. Kok ora padha karo napa? Kok ora padha karo lek ku apalan. Oh niki enten enten ilmune. Jadi lek tangzila niku wacana sapa sira kanjeng Nabi Muhammad ing Al-Qur'an sing diturune lek tangzilu Qur'an iki Qur'an sing diturune al Gusti Allah Al-Azizir Rahim. Diwasitati Jibril alaihissalam minallahi kelawan lantaran malaikat Jibril saking Gusti Allah Al-Azizi. Al-Azizi ini nama Al-Ghoribi kang menang Al-Muntakimi kang natrapi minal asi saking wongkang maksiat. Jadi Gusti Allah niku persifatan Al-Aziz atau gadah asma sing jenenge Al-Aziz. Al-Aziz niku dan kang mulya sing bakal esuk napa nyiksa wong-wong sing maksiat. Ar-Rahimi lil muttiin. Ar-Rahimi kang welas lil muttiin kedue pira-pira kang takwa. Faqra ya Muhammad hadzal Qur'ana lil munkirin. Wacana bacakanlah wahai kanjeng Nabi Muhammad Qur'an ini untuk orang-orang yang tidak percaya. Hatta yasma'u kalam, sehingga mereka mendengarkan kalam saya Allah. Wa yakhafu minni, sehingga mereka takut kepada saya. Wa yaji'u ilal insafi, wa yaji'u ilal insafi lan bodo teko, mereka datang dalam keadaan sadar. Litung diro krono arai medeni sobo siro kauman ing kaum ma ing perkara pungdira kang denudeni sapa abahum pira-pira mbah bae kaum itu mungkira kaum mamma mungkira abahum fahum ghafirun. Baik kanjeng Nabi Muhammad wacana Al-Qur'an ben wong-wong niku padha sadar marang utawa padha wedi
weden-weden ana marang barang-barang sing mbah-mbah biyen tau diweden-weden. Dari kadang niku tiyang niku lek boten melok ngaji. Litung dira niku kan ngaji lho. Intine kadang niku lek boten ngaji plus soalnya boten enten sing ngelene. Di bahasanya litung dira qauman ma undra abahum fa hum ghafilun. Lah arti weden-weden iki ya ora tau melok ngaji. Nggih. Fungsinya Al-Quran itu ingzar tugasnya kanjeng Nabi itu tangdir itu meden-meden kaum sing boten melampaui syariat Islam. Nah, kudune mestine meden-meden itu yo kudu melok majelis taklim kanjeng Nabi iki. Ora bakal iso meden itu masuk ning omah terus ngomongne syariat Islam malah diantem malah boten pas. Alam ta'ilam ikuti ta'lim bintang zikila fama mengkotai mafi ma'udurai di nafi ay lam tundir abagun al-akrabuna ditatawri bidatil fatrah. Terus saat diri ini kanjeng Nabi ini kutipun utus ini kan boten ayat Nabi Sawi. Betul ayat Nabi Sawi. Jadi Nabi Isa terakhir pada waktu itu Sawi. Betul ayat Nabi. Nah, ketika betul ayat Nabi ini salah satu mufasir dawakan saking Sawi neorenek Nabi moga mbah bayin sampai betul ayat sing nyampe nih coro saat ini betul ayat ngajian. Tidak tahu di bida til fatrah. Sini fatrah mungkin. Jadi antara nih Nabi Isa dari Nabi kanjeng Nabi Muhammad itu tidak. Enten malih sing dawane agama antarané Nabi Isa kali Nabi Kanjeng Nabi Muhammad niku agama apa? Agama Hanif. Makane lek sering teng kabiro niku Hanifan muslimaw wa ma ana minal musyrikin. Agama Hanif niku agama sing dibeto Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Makane enten sing tanggap agamane abai agamane bapak kanjeng Nabi kali ibu kanjeng Nabi itu nopo padahal kanjeng Nabi dereng dipun utus niki agama Hanif. Hanifan muslimaw wa ma ana minal musyrikin. Wa qila dilek wa ma ana minal muslimin hati-hati nggih wa ana minal muslimin wa ana utawi ingsun iku minal muslim. Min ujudi wala wali wa ma ana minal musyrikin wa ma ana lan ora ono sapa ingsun sapa kita iku minal musyrikin. Mungkin lek jenengan wali iku bahaya wa ana minal musyrikin wa ana utawi ingsun iku minal musyrikin setengah saking wong musyrik kula niki tiyang mus pokoke kudu sadar lek wis kabira kok kudu sadar lho nggih. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal muslimin. Nek jenengan wa ana minal musyrikin kula niki termasuk tiyang musyrikin wa ana minal muslimin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa ana minal muslimin sing musyrikin sing keri muslim pokoknya lah ini mana musyrikin lah buat mana muslimin. Mbah Yai Soleh Bandar itu Kediri itu jadi berdinten dan bermadrim itu anu tiang sepuh-sepuh itu ini dijak lalaran wacan sholat mulai Allahu Akbar Kabira walhamdulillah itu gen pener kadang ra pener jadi ben bermadrim. Jadi kayak zaman warah nopo marah sholat dia jadi lek kabira kudu hati-hati.
La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa ma ana minal musyrikin. Jadi kula sanes tiyang musyrik wa ana minal muslimin. Kula termasuk tiyang muslim. Berarti wale wa ma ana minal muslimin. Kula sanes tiyang muslim wa ana minal musyrikin. Kula termasuk tiyang musyrik. Jadi mulai apa lagi? Untungnya awak idul itu buatkan patek faham kalian wacane so, soalnya jadi kadang salah bareng dia orang orang jadi itikot. Oke, soalnya jadi itikot itu dah ni L E awak ni. Pulau ni gitian musrik, sanes tiang mus. Jadi tiang-tiang. Pokoknya jangan diteri lewa ma'an aminal musyrikin lewa aminal musyrikin. Sok-sok ikhlas soalnya mek podo anane ya podo minane ya podo. Ikuti hati-hati. Cumi bareng-bareng kabirono. Bismillahirrahmanirrahim. Kabirono walhamdulillahi kasira Subhanallahi ukrata wa asila inni wajjahtu wajhiya lillahi wa muslimin wa ma'an inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika huwa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ojo banget iki wama ae. Dan kadang itu enten sing kapalane awali yo iki wama, kerene yo iki wama. Tapi pun didadekne mamang kok paling mamang. Aku mau esuk ngajian paling mamang. Malah menang jeneng. Yo pokoke lek jenenge wong apal ku jenengan waca ae wis metu dhewe. Cara wacane kleru jenengan dadan. Hadirin, bermohon Allah di dalam satu waktu di Al-Mustafa.